Mas Andi. Hei. Tidak aneh. Kan apa tuh? Aku lewat kono-kono. Status itu bahasa aku. Wangine. Mas. Layang, Mas. Awake dhewe apa? Aku golek lawah karo Pak Nyon. Dadi iki ya bulan ya layang ya lawah ya mencintaimu barang. Mas. Mencintaimu. Budi ceritane edan. Oh nggih. Ndak. Iki ceritane Abi Sadis. Abi keruk Mas. Ayo kae, dolan kan. Tak kae, mulai Pak kabeh kae. Ora dodolan. Gateng. Loh, sak karung-karung kok. Umbah tunggalin. Yo.